Sebak iki sapa? Nang kene. Kok nyebak sama mbak. Kowe ngono. Hei, kenapa? Sobat, kene. Ora ana jantunge. Yo ora ono. Jantunge nek tangan. Ngaji to. Apa? Hei, hei. Aman, aman. Mas, ya sampe sama manjo. Hei, hei. Kilo, racamu. Jantunge kok iso ngene sampe. Banyak Mas, banyak, Bang. Apa? Nang eno. Apa? Nang eno. Piye carane iki? Gampang nang eno. Anjir. Ora wong sing tangi. Gadule sing tangi. Gampang. Sopo, Bu?
kalah diwali pacar. Lo kabeh-kabeh wong iki munggah lapo? Iki lapo? Kancane kalian diwali kok malah. Ayo mari kabeh. Kancane kalah perang. Hei, kancane kalah. Aman ae. Mesti ora boleh kok.
Lawan. Sumingkir kowe. Ora rasa dadak merangi wong-wong saka Demak kowe. Karepe iki piye, Mas? Aku ora dunung. Piye Bobo, piye Bobo? Kalem. Aku gene. Maksudnya iki piye, Mas? Ono ngene bar. Jelas Kowe kono rono iki apa iki? iki apa? Banem gembet iki banem gembet. Wah. Wis gembet iki. Pikir. Kowe bagan sak subuh. Opo kowe wani ngadepi wong Demak Senajan aku badan sak cukup. Yen ngadepi kowe sak koron, ora bakal mundur aku, Cak Bagus. Ayo, ditentok kene papan kene. Sawan. Gak tinggu. Kacamu iki. Sabar. Sita ora. Sabar, jembar. Iya. Ayo. Ayo. Kau juga apa kowe? Watuan jopo.
Ulo. Kotak. Papa. Oh. Ya wis lah. Mas. Benar apa di bakul minta? Aku tak malas. Sampune mati. Kuburku panas. Aduh. Kuburku panas. Metu golek hawa. Kuburku panas. Hei, aku jeblok nang isor. Aku iki jeblok nang isor.
Iki lho, lah digo dolanan wong nonton. Aduh, uncal lo Mas. Iya. Iki sisah kiwa. Sisah kiwa. Aduh. Ya. Iki lho. Lah. Ayo lunga golek apa? Lunga golek apa? Pamit dhisik. Dadah! Aduh. Goblok. Ayo kakek. Golek apa? Kubure panas kok. Donyane panas. Kubure panas, donyane panas. Nah. Dadah. Musae ora ono. Aja nangis dong.
Iya, Susu nentek. Pamit. Ayo deh, ayo deh, asik. Aku Dani, aku Dani dang. Ayo goyang, iya. Asik, asik. Kurang ajar gue col. Enak joget goyang mau seruduk. Lah piye lagu Gary. Lagu Gary sajae kowe kok kesusu meneng ndi. Alah masa kowe gak ngerti aku iki lho arep ning ujuran gone Pasar Midi col. Ning ndi ngujuran gone Pasar Midi. Lah nopo masa ora ngerti lho iku duwe gawe nekakno hiburan saka Pati Kota Pati. Lah ngono aja bolak-balik. Saka Kota Pati cul Pasar Midi iki nekakno hiburan saka Jawa Tengah. Tepate Desa Jakenan. Walik tukang kendang guyu. Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati col. Pimpinane Bapak Mogol. Lho. Masa iya? Dadi iki Pak Sarmidi sing duwe gawe saka desa Ngujuran nekakno hiburan saka Kota Pati Jawa Tengah. Ketoprak Wahyu Manggala ngono, Pak? Iya. Alah mbocol aku malah bingung. Kancane ra budal siji wae bingung aku ocol ora iso nyuwara. Goblok. Nek kowe ora iso nyuwara ya ngono didongakno kajate apa? Kajate sunat. Dongakno muga-muga sing sunat ndang waras ya cul. Amin. Pak Sarmidi sehat seger waras. Amin. Rezekine turah-turah ya cul. Ya mesti wae rezekine turah-turah. Pak Sarmidi iki wis sedekah ngibur diri pribadi, ngibur karo tanggane. Lek trimo ndonga ngene iki ndonga aku ya iso. Ora gur ndonga biasa, ndonga ya nggo parikan kene seniman. Ndonga iki nggo parikan kene seniman ngono. Lah parikane piye? Ya ning ujuran tuku beras. Ngono. Neng ujuran tuku beras Pak Sarmidi sekalian seger waras. Raya ngono ta Pak. Col tak kandhani kanggo woro-woro masyarakat Ngujuran umpama pengen nimbali Wahyu Manggala saka Pati Jawa Tengah iki carane gampang. Lah piye carane piye? Lah
langsung ditelepon langsung ditelepon 128 ya ngono ya kalusen carane ya sing rada keras sithik ayo Mas tabuh sing binu 81 228 128 dak ora usah suwe-suwe ayo ndang mara jakenan apa ning ndi mara jakenan nggone daleme Pak Wogol aku arep sowan dhewe panjer ketoprak nganggo jogetan ya ndang langsung diuntir bos 1 2 3 Wah, Semanggulu. Senopati saka Kasultanan Demak Bito. Senopati perang ana ing Demak Bito. Iya. Condrowati lan ora bedane marang aku. Apa? Aku go senopati saka Kadipaten Penarukan. Dadi kowe senopati saka Penarukan. Anjir bener. Apa wis kentekan senopati mijil jaluk. Kok sing ngadep ning pengarepanku mung senopati wadon saka Penarukan. Ora sah kowe dadak ngino marang aku. Senajan kamu wanita nanging wanitane prajurit.
atimu sing kaya ngono. Kowe bakal mbelat reretu. Kowe bakal ngerangket lan aku ngedepi tumenggung Prabu Semi. Kowe tangeh gendong lamun kowe bisa ngalahake aku, Cai. Kok bisa kowe kandha kaya ngono? Kene apa ora Candrawati lan Candrasari? Senopati saka Penarukan sing mijil jaluke ora bisa kuwung musuh tumenggung Prabu Semi. Yen kowe ora bakal bisa kuwung. Mula nek pancen kowe adreng pengen merangi lan aku, men kowe bisa ngalahke karo aku. Lho, Ning kene aku bakal gelem tanding perang lan kowe. gelem tanding perang karo aku. Iya. Ya wis saya ki bacot ki anggonmu tetandingan karo aku. Nanging perangku karo kowe iki ora kok nganggo atos sing balung kandling kulit ngono ora. Banjur sing mbok karepke? Kowe pengen ngerti? Ya. Malah tan saya buyar. Kene apa ora? Aku gelem perang lan kowe ning perang asmara bocah ayu. Wes, Perang asmara Iya. karo aku. Ya kene ngati aku guyu-guyu karo kowe. Atase kowe senopati perang ana ing Demak Bintara. ya. Durung wae kelakon perang, durung wae kowe kelakon mati saka tanganku. Malah kaporo kowe ngejak perang asmara marang aku, Senopati Prabu Semi. Mergo sak tenaning eman rasane atiku. Eman, Ya, lawan kowe jejering wanita mung trimo tanding utulan aku ora bakal bisa kuwung lho aku. Kanthi kuwi gelem kowe dadi bojoku wae. Prabu Semi. Ora sadadake eman marang aku. Nek kene kowe dudu sanak dudu kadang. Apa kowe dadake eman marang aku? Kene apa aku ra eman? Sapa sing tegel lan mentolo nyawang bocah ayu sing tekone semo kaya ngene iki, sing pasuryane ayu kaya ngene iki. Malem Prabu Semi. Piye? Antarane kowe lan aku iki musuh. Lah kok kowe malah tembung tresno karo aku? Ora dadi boyok pangapa kalamu to aku nembung tresna lan kowe. Mergo tinimbang kowe gugur ana ing tengahing medan lho. Alung kowe dadi bojoku, mula gelem ya. Dadi bojoku. Nganti kukute jagat, aku ora bakalan gelem nampa tresnamu. Ayu ayu newani ita. Aku ngerti aku kabeh sing dadi karo. Dasar ayu. Rangket marang aku. Aja. Lara apa kang sing netya. Alasan saya kurang ajar kowe. Upamaku Dodro kaya ngono. tertamtu tatu ruti. Masuki kan. Jengit. Aduh. Mangkel wong. Mangkel aku. Aku arep nyambung kok gondeli. Lumampa tanpa
angga paku Candrawati lan Candres. Piye Probos? Aku pengen duweni guru sekolah. Kowe tak wayuh lho. Pengen Kowe njaluk apa tak udanani. Ora mung trimo tumpakan mobil Alphard. Tak jaluk tak turuti. tenan apa ora? Iya. Ah, engko dadak. Ning aja saiki ya. Lah sok apa? Lah nek saiki bayar aku wis entek re. Alah, lah ngono karep ayo. Karo dene Taun ngarep iki 10 sasi tanpa leren tak doy. cocok Tara. Gelem ora? Sik, tak Apa? takon. Heeh. Kowe karep mayo aku. Iya. Kira-kira kuat ngatasi kok. Kene apa ora kuat? Aku engko mara ning prapatan, Perapatan. jam mundhok bebek karo seprik. Lah jamu apa iku? Lho, kuwi jamu kuat. Nek trimo nandangi kowe sak kloro iki takok tunggale kowe. Yo, aku bakal menehi pangmaksulan karo kowe Probos. Iya. Tenane aku mung nodi marang kowe. Nodi. Sepiro to gedene tresnamu marang aku? Sing kok karepke? Anggonmu tresno karo aku lahir temu sing batin ngopo? Lahir temu sing batin lho. Tenan apa ora? Iya. Ora. Yen ora percaya coba aku ambungen. Ambon. Iya. Lah wong durung pangmaksulan kok jaluk ambon. Jadi- Kok yen to duwen ana wong wadon sing ayu, Mm-mm. seliramu milih wong wadon ayu kuwi meneh. Yo milih sing wong ayu meneh to. Lah kok ngono? Lho, kowe ora ngerti tumenggong Probosemi wong itu. Mes. Tresno aku lan kadangku. Lah ana wong ayu kok milih wong ayu. Lah apa ning kene iki aku kurang ayu ngono apa piye? Kowe kurang ayu. Lah kurang ayu kok jare kowe tresno karo aku. Ning saiki ayu. Lho, Sok mben kudu ning perawatan terus dinten Oh. ayu awet enom. angger ana duwite ya gampang wae. Perkara ngono kuwi ra gampang. Wis, Candrawati Candrasari. ya Probosmi. Iya. Ning kene aku pawaksulan marang kowe. Tresnamu bakal tak tampa. Kok tompo? Burung-burung iki ya jowo. Seneng atiku. Dak atiku. Aku wedi yen ora kok tompo cah. Ora bakal tak tampa. Matur nuwun. Yang ngono ayo do bali. Ora letinane wong bagus kok ditampe ya dia. Ngono. Nah, saiki ya genten aku sing ngambung. Ngono. Apa Aku merem apa melek? Aja kono bongkrek kepengin kowe. Alah bongkrek kepengin ya ben. Aku tak merem ya. Bongkrek kuwi durung tau ngrasake wong gedhe ngene. Aku tak merem wis. Anggepen kae mono anggepen ojo wong. Lah, Penyakit beras. Lah cocok. Wis Wis, aja gagas wong kae mundhek iri karo aku. wis merem tak tambung. Wis ke merem tak Aku ambung merem. bareng-bareng. Yo, aku Itu wis ya merem. dia. Siji, Loro. loro, telu. Ya! Rasane kowe Probosemi. Rekod bloyo. Jebul watak kuwit biyen nganti saiki kok ora mari-mari. Pancen bener. Kowe iki wong lanang sing tukmis, saben-saben ana bathuk lemis, mripatmu brebes mili kaya yunyu. Ya kaya ngene iki tundane. Jebul rekod gayamu. Pancen ora Kanthi dalan kowe ngedekke senopati. Iya. Wadon kon rimuk teng Pancen kaya ngono. Ya jingan. Ya Ayo, jingan piye? yen pancen kowe satriya ayo. Uculana Aja. Isih wani sumbar kowe. Dina apa ora Wis wani? wani dadi bebandan nang nyatane isih wani sumbar karo aku. Probosemi. Apa? Rening kowe pinangka kekuatan ning Demak Bintara, sepet mripatku nyawang kowe luwih becik. Kowe Inging menapa panjenengan nyandhek anggen kula badhe mecahi kalih Probosemi. Sira bakal mateni tumenggung Probosemi. Nggih. Mbok pateni Probosemi mesti tumekaning Pak. Pancen menika pangajep kula. Manging yer Anging pripun? yen nganti tumenggung Probosemi tumekaning Pak. Nggih. Mbok menawa ing mengkone bakal cabal kang dadi gegayuhan.
Kenging menapa panjenengan ngendika kados ngaten? Jalaran apa? Kengerti karingkian ing Kasultanan Bintara Demak. Nggih. Iki ora liya mung tumenggung Prabasemi. Prayogane nggih. Nggih. Prabasemi dilebokake ana ing Pakunjaran. Kados ngaten. Mengko saben pendak esuk ditokke ko Pakunjaran. Nggih. Ditakoni ngenani bab karingkian ing Kasultanan Bintara Demak. Yen dheweke ora gelem ngaku, Nggih. ayo digebuki. Yen perlu dicobor dedak, dicampur karo beling ya. Nganti kukuting jagat aku ora bakal ngaku. Kurang ajar prajurit. Prabasemi, Susah. kowe wis dadi biandan. Kowe kok isih wani mlete. Jongke bandanku kuat. Prajurit. Ayo dicekel. Didangake. Ono. Lambene kon mana? Rasane mesti asin. Kados ngaten, Bos. Iya, jalaran apa? Nggih. Tumenggung Prabasemi iki ning Kasultanan Bintara Demak iki ora ana apa-apane ya. Ngaten. Ibarate iki mung rumput jaga ibu. Prabasemi niku. Iya. Ya, siap. Engko yen wantiawan ya ngono. Menawi siang kados pundi? Ayo ditokke kok Pakunjaran. Dipepe. Ditakoni. Nggih. Karingkian ing Demak Bintara. Hmm. Ora gelem ngaku. Dipepe ning alun-alun. Mengko yen wis garing Nggih. ndang diselep. Gabah. Hadep gabah. Prajurit, ora usah kesuwen. Prabasemi lebokke Pakunjaran. Opo kulo langsung ibaratipun tiyang badhe menika sing katon ngentrenganipun jalaran. Dinten sapunika Prabasemi sampun dados pandhan. Mila kula saged mestekaken mbok bilih sekedhap melih kula bakal dados sultan wonten ing Demak Bintara. Lah Mas Dipati tunggu. Apa guru? Senajan kowe ing mengkone Kasultanan Bintara Demak iki bisa berubah. Nggih. Saya-saya Sultan Trenggono ing mengkone senajan to tumekaning pati. Nanging durung bisa nggih sira bakal jumeneng ratu ana ing tanah Jawa. Kenging menapa panjenengan ngendika kados ngaten? Jalaran apa nggih? Yen sira durung ngerti tak wene ngerti. Satemene Sultan Trenggono gone dadi sultan ing Demak Bintara iki durung sah. Dereng sah. Ibarate kuwi mung isih karteker badal wakil. Wakil. Lajeng Mongko iki dina Partisara ing Kasultanan Demak saksedaning Sultan Pati Yunus. nggih. Iki sing ngasta ora liya garwaning Sultan Pati Yunus Suwarti Ratu Semenanjung. Ratu Semenanjung ingkang ngregem layang Partisara. Ngregem Partisara. Lajeng condhokipun wonten pundi? Iki dina Ratu Semenanjung iki tumandhak ana ing Panti Jepara. Mula Nggih. yen sira kepengin ngregem Partisara ing Demak kudu berajat Ratu Semenanjung saka ing Pati. Tolonge Semenanjung. Panjenengan menika ampun bisa macam-macam. Panjenengan kula wau ngendika kula saged jumeneng sultan
Lamun kula ngregem layang Partisara kita kalih Ratu Semenanjung. Caranipun kedah dipun colok. Nanging kenging menapa menawi kula badhe nyolong kawontenanipun Ratu Semenanjung panjenengan candhek. Saru dinulu yen to keng jumangkah iki keng sira pribadi. Menawi mboten kula lajeng sinten? Nah, aja nganti ngawis tara. Nggih. Aku mengko bakal utusan lawan muridku sakloron Candrawati lan Candrasari. Merga wijining wanita. Nggih. Mbok menawa wong-wong saka ing Pati Jepara iki ora ana sing bakal sujana nggih. Oh kados ngaten. Menawi kados ngaten sejata wau kula borongaken dumateng panjenengan. Kaya ngono ya. Candrawati lan sira Candrasari. Sik kula bapak. Ya, wis katon labuh labetmu ing Kadipaten Penarukan merga bisa nglangket tumenggung Prabowo. Saiki kari pungkasan. Sira aja wedi ing kangelan tumuju ning Panti Jepara. Muju wonten ing Panti Jepara. Bradaten randhaning Sultan Pati Yunus Ratu Semenanjung. Beradat Ratu Semenanjung Semenanjung. diboyong oleh Kadipaten Penarukan. Bendene sampun terang kaca dawuh panjenengan kula. Ya. Kula namung ngestokaken nuwun pamit lan nyuwun tambah pangestu. Ya, ndak pengestune. Bapak Guru. Lening panjenengan sampun utusan dumateng Candrawati Candrasari. Sawetawis kula rantos wonten ing Kadipaten Penarukan. Merantinen kesareken gut dasar sing itu sak tunggapan meneh Ratu Semenanjung bakal diunung ing taman Kadipaten Penarukan. Nuwun pamit. Pancen kabeh kita diarang wong-wong saka ing Kadipaten Penarukan iki pancen tak kelawan wong-wong ing Kasultanan Demak Bintoro ben padha jeblokan dhewe-dhewe mergo aku ki yen negara tentrem aku ki ora seneng yen ana negara sing tentrem wong mati ya dudu anakku wah modal. Jebul kok kaya ngene rasane wengi lagi temanten anak. Rasane ngati kemungkinan banget marang garwaku Kang Mas Karepet. Lho sampun. Kang Mas Karepet nyayai kewajiban kok diri ngono kok. Rasa kangen banget sakjroning ati. Apa Kang Mas Karepet uga ngrasakake kaya bukan karo apa. Ini bahasa Sunda wayang tunggal marga. Jajeng Ratu Kambang garwane Kakas. Gini Dak. Rumangsa bombong sajroning atiku. Sakwise aku mapan ana ing Taman Sari. Wewangunan ana ing Taman Sari katon endah. Pinangka jangkepe. Sliramu ana ing sisihku. Kang Mas Karepet. Jajeng Ratu Kambang. Menipun sampun sawetawis kula menika ngantung-ngantung dhateng kuntur panjenengan jalaran menapa. Kula menika gampang sanget jalaran panjenengan kanggo ingkang sanget kula tresnani kok Kang Mas. Saben aku bali netepi kewajiban. Nggih. Saranjene dadang prasa sayang sak temah bisa tinambani lamun to aku nyawang esem lan guyumu diaji. Terus ngeten. Kang Mas Karepet. Upama wonten kandangan kok. Kula kepengin sanget lelomban wonten ing semindraning
Sesarengan kalian kejadian Kang Mas. Sak bisa-bisa aku bakal lelati kelawan sliramu. Muga wae anggun kula lelati kelawan sliramu. Bisa nuju krana sakjroning atimu Diajeng. Diajeng Ratu Kambang. Ati loro nyawiji dadi siji. Urip bebarengan lawan Kakang Diajeng. Gegerane wong amung ati pawi tane luput pisan kena yen angel Diajeng Ratu Kambang. Mas manut banget saklebeteng manah kula. Menawi to kula kados kalian kejadian kados ngaten. Menawi wonten pepangsuh kula nggih nyuwun pangapunten nggih Kang Mas. Babar pisan ora ana sing kecicir. Rumangsa marem sajroning atiku. Sakwise sliramu bisa ngimbangi tresnanipun Kakang Diajeng. Jalaran kejadian menika priya ingkang semut kula tresnani kok Kang Mas. Matur nuwun banget. Atase aku wong desa kapundhut putra mantu ana ing Kasultanan Bintoro Demak. Nanging ngertenono Diajeng Ratu Kambang. Dos pundi Kang Mas? Mentas wae pun Kakang sowan ana ngersane Rama. Pangandikane Kanjeng Rama. Lamun to dina iki aku nampa kewajiban kang supaya aku tuwih kawilujengane Ratu Semenanjung kang mapan ana ing Panti Jepara. Nek kados ngaten teges kejam menika badhe nilarake dhateng kula. Tenane kaya ngono Diajeng Ratu Kambang. Ingkang Mas Kritipun. Estunipun kula menika tasih kapan sanget kalian kejenengan. Jalanan sampeyan pinten kejam menika namung ngayahi kewajiban.
regane Kanjeng Rama wis kaweca. Lamun to aku ora nuhuni, aku lirwa ing kewajiban, mestine wae aku nampa pidana. Mula kanthi kuwi, Diajeng Ratu Kambang. Lilakno pun Kakang sawetara sliramu bakal kepisahan kelawan pun Kakang. Naik kados ngaten kula namung sakit nedonga. Mugia kantuk Matur nuwun banget. Pun Kakang njaluk pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.